Monggo Mbak Tatin. Monggo jumeneng. Ayo karo Ki Kisban. Ya diaturake. Ya, Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk sepot. Nggih. Wapure. Monggo Mbak Tatin. Duet kalih Mas Genjik. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Oh iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong ngadep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten ngomah ya wis galak lho, Pak. Ngomah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya. Jebulane ngono ya. Ketoke Merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis besengut. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki meneh ora bae. Masih jane. Aku iki aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sapa. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Nyingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu wis. Iya. Ya, Ya ngapa? Ya ngapa? nembang apa macul? Kowe arep macul tatin po? Ora. Mani ye. Wah, kudune semune dipajak. Ala ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Ana cilik ya? Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Hah? Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jas. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya ming belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis tin iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku minggu arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Rak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Cocok. Iya iki di 200 ki nggo sapa? Ayo enggak. Kula. Rumah ya karo aku bareng. Ha iya ora tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tahu. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ra dibagi kok. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya. Arep gandrung kowe. Ya kok sithik lagi dicopot klipe kok ya.
Utawa Oh. matur nuwun Kanjeng nggih. Nyai iki tatin. Men ditampani dhewe. Kok kowe kaya Bagong iku. Mampani 100 ki ana din 50, ngono yo anu. Nah. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya leboke endi? Kene. Lho, lebono kene. Yo jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Ih, Kuwi ana sake apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang itu 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tahu ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Wah, ora yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Sila areng ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir ten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki kan tak kon permisi. nek ora payu ki gawe cara rada arang limpayu kae ngarep omake tukoki plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo. Dulu dah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane iki gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa mogar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu bocene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Gus Heeh. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk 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 turuk. Loh. Loh. Wah, tok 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 tok. Tok tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Wis kok ngendi e? Kok kledang-kledang gawa manggul janganan iki kok ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Apa iki? Oh, geger. Kok ndarani manggul apa Oh lah yo ketok. Woi, Apa matamu katarak apa piye? matamu kuwi Lah wong aku ora manggul kok meni manggul lho. bol puno. Oh. Ya ora apa-apa. Lah kowe gembol apa wi kok gedene semono? Weteng iki.
Meteng pirang sasi? Ora, aku ora iso meteng. Ning iso ngetengi. Iso. Nyoba apa? Piye? Mbok. Mbok kowe iki lingo, aku iki mbakyumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbok kuwi sedulur mboke ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Ah rudo paripeksa. Ya ora Rudo ngono paripeksa kok rudo pati-peksa. Rudo paripeksa. Ya ora ngono carane Gento. Kabeh iki iso dirembuk. Nek jenenge ora seneng ki rak ya mbok liyane wae akeh lho. Moh Lah ngopo? liyane wis jeleh aku. Berarti wis. Urung. Wis tau sampean rasa melu-melu. Oh iya, aku penonton enggak ya? Penonton. Oh iya. Aja nyempaluki. Aku etoke ndelok ketoprak iki jejer tanggaku. Kene to. Kene to. Tengok kene kok, guys to. Ora apa-apa iki gabrese dinganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sithik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. piye? Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku iki ngimpi Pokoke jarine kondangan dadi ora pati aku. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu Lah mik. mbok aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mik. Krungu Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Nah sing dadi cemplung. Apa iki? Ayo, kowe gelem ora dadi cemplung? Gelem. Kowe gelem ora? Gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya suara penonton. Ayo ketoprakan kok gagas suara penonton ras do gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. Oh si roli ranang kaya kethek ya. Angger Jiwa kangga weru cite Kok dibuka-buka lho. Ayo. Ayo. tuk. Mbok elingo to Gento elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah, Kurang Lem. berasa sudah Wah. digendong, kurang kendu. Gelem ya? wah gak ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa. lor desa kae gentone ngoyak tenan. Nggih lho Bapak.
Nggih. Wah, apik luar biasa, apik tenan. Ketoke iso dadi gentho amatiran iki. Karang Taruna. Jajaran. Lara apa kang sinadya aku gawa buku ora apa-apa protes wae ayo minggir ora eling apa mundut to warti rene yo hei aku direne malah dites-tes kok aku ora wae mending kowe iki rene wae aku malah dites-tes padake apa padake apa yo Padake didepison. padake apa yo oh iya kene ndelik kene nang ani tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono hah eh duwe apa duwe mic ndi lah kowe iki dutekku tak maca ya yuk maca sak karepmu ning aku wegah atar mbak alon-alon ngapa lho ki selak wengi tamtut tak turuti aku tiba ibarat wong numpak tau Manda iki tulunge aku ndong ae lho aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajar ki lho. Penonton. Mo aku penonton kok. Penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ora sama-sama. Uyoga kok Tekan omah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku ora gelem dene semono mengge-mengge ya Awas lho kowe ndo tak ratakne kowe. lumampah Bareng dineke ratakne ya muni. Nah ya apa? Lah piye? Kowe biasane takne apa? Hei, Meso nakokke. lah mau moh saiki nekokke. Nek duit nih. Duit aku duwe. Ayo. Hei, Wo, celeng iki. mengge-mengge Pak Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. lumampah tanpa walah Kaya Pak Wardudi lho apa. ning madyane jala iki ngopo ora disini ngono lho. Jane sing duwe bojo
Burung. Lah mau orang ados kok arek ngedaki aku lho. Ayo to, Yu. Kuwi Sing ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Wardudi kae. Blok. Wah manut ora kowe. Bro, Apa? manut ora? Ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon kono, Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Saut, Ngapa sut? saut. Nek Pak Wardudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Engko mulih damai. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Ya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Apa yuk? Ora. Salah wong kok ya biyen. Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunci angin paku Kendongane pecah. Saking mantep lho. iya cemplok Ngapa? wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe. Mbok kowe ki elingo aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu rak ya ora ngawur ngono kuwi car. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Aku mah kok Sesuk nek suwe waduh apa iki? Yen ra gelem ngapa? mlayu tak uyak tak lebokke mbuh nganti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Weh, dalan. Lah ngapa? Toprake bubarke polisi. Toprak kok digaruki. Pemain kasus. Wes saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nang jero kotak wayang yo digoleki. ayo di sik saiki ditatin gubuk asmara. Ya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan piye? Dilapi kok tisunan iki maksudnya piye? Lah nggo tisu sik kemringan. Yo ge gubuk asmara. Ninggal sik bawa tatin yo Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok.
pasanganmu duet kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku Wah. gelem apa ora? Ya kowe gelem ora? Ayo. Piye jujur. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi Terus? ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Wah, aku kesel nanti aku. Enggak. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk kowe. Aku mumpul sing ngelapi kowe. Lah bojomu Sing mumpul iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Mumpul iki. Ngelapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. Nyingkar nyingkur Kang Mas mbok sampean niku ampun ngonten iku lho biyen kaya ngopo saiki kaya ngopo Biyen ape saiki ya ora. mergane ngopo Wis anak-anak 10 ya kowe. 10 Totok maneh lho. mbok Reneo Piye? saket karo aku ini lho Mas aku ki kangen piye Kangen. Nah, panjenengan kangen mboten kalian kula Kang Mas? Aku kangen karo sak kabehe diajeng. Kok kabeh? Ya maksudnya kono kangen kowe kangen, kabeh kangen. Lah panjenengan gadah garwa pinten to? Ya mung siji kowe tok. Lah kok kangen kalih sinten-sinten? Ya gak dibajutke. Nggo ngleremke atiku. Wiwi mane nyingkar nyingkur Lho, iki nek wong ki nek le pentas total, Glotin bejamu iki napa Waduh. Pak? saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh. Kowe 500 aku karo tengah. Kula resal napa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe iki tukang takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. Jare 2 juta. Laku? Oh, talang ki teles Ya kok. kowe arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. Kowe Sing ngapa? sak yuta Pak Eno. Kowe ngapa? Tak belani, Pak. Ha iya, aku njaluk ta kowe mingan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. Lah apa kowe ya sok manut? Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh ya. Lanjutke. Ya. Wiwi mane nyingkar nyingkur Wis to. rupamu iki lho Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kok ana. oh kaya doro Iki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. malah kaya doro Ya, bacotke. lingsem yen ke mutan Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk? Udah ini loh. Wes masuk Iya, ae. besok diambil Ya. Sriuning duet karo Mbak Ika. oke 500. 500. opah Ki kesuwan 700 itu. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? diesel kok iso bengoki maksudnya piye Ora. hah
Terus ke. Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kang kok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya. Kowe ora ngadus po? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Din. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa, mambu tetep ora mandang bau karo ora. Nek ya mambu tenan e. Diampet. Aku wis sok ngampet lah. Ngete kae mah. Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Mbah. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer. No. Tresno keswan. Iya. Bar terus ngene bojone. Nadia. Nadia ning gubuk asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 Bune. So tak tambahi 10.000 dadi nompamu 30.000. Ya sinten meleh? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa? Mayan. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen Kis. Top iki. Bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Kiswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong. Wah, edan. Channel loro iki wis senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sopo-sopo. Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Engko tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalang ki genjik ngono kok.
Genjil. Ki Genjil ana. Ayo genjil sing dibati kuwi apa? Kowe ketegelen kowe ora. Ya Allah. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro kesuwan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tugel wengi 75.000 nggih Pak. Kowe diwang dakoke 350 dakoke aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talang iki teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Nenone. Ya. Catetan sajroning ati. Datang luntur kuwi. Tiru-tiru gareng ya lho nek Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesori ya, Mbak. Mbak aku nonton nih. Seneng. Bangga anak edan ini. Kowe ora cedhak karo mbokmu kok sae paranono kae mbrebes mili mbokmu iki. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mak. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Gleleng ora sampe. Ya, ya.